piye iki iki pah kabeh sing jualan munggah terus malah bingung aku ngurusi piye. Bayaran ya molor tanggal 3 sisan. Lah kamu nyapa to Sir? Kok stres ngono? Lho, tak gawe gedang. Wih, tumben Bos Dan keapian. Iki lho Bos, stres aku. Bingung penjualannya lho meningkat terus Bos. Nah kok malah bingung penjualan meningkat? Ya kudune seneng toh Her. Lah iya Bos, tapi ku malah keteteran Bos kerjaanku. Kudune iki Bos Dan iku duwe pasis income sing iso iku tanda tangan tok e lho. Wis ngono tok iso cair. Gak usah bakulan Bos. Kok ngene wangel ribet. Oh iya, bener juga ya Her ya. Kadang-kadang kamu ya cerdas ya. Mangi dadi apa ya kira-kira sing tanda tangan terus menghasilkan duit ya Her ya? Apa ya? Ah, aku ngerti. Sampean mending melok pemilu aja Bos, dadi caleg. Nah, engko nek wis dadi caleg, engko karek tanda tangan aja Bos. Wis, engko lah engko sampean yo lek dinas yo dikawal, nanti-nanti dikawal, dibuka no lawang. Peh, ngori Bos. Oh iya bener, Hir. Tapi carane piye? Alah gampang Bos, pokoke kabeh iku butuh. Ini. Butuh salep. Tamu kok gatel ya? Nah, butuh duit Bos, intine piye to malah kok salep iki lho. Halah. Duit maneh, duit maneh. Yo tak pikir sik to, Hir. Wes kono, ndang kerja. Aku tambahin nang ruanganku ya. Iya, Bos. Siap. Apa ini? Jangkrik! Tuh gua kulit sebarangan ki. Suara apa kek? Kedang ceblok kan? Aduh Terus, gue nanteng nggak om? Ngomong-ngomong, pas pilihan ben lo, pilihan presiden lo, awakmu nyoblos apa terus? Apa ya Pak Joe ya? Pak, aku ini nyoblos yo, prosoku podoa ya Pak Joe. Urepku pagah ngene-ngene aye, prosoku tambah soro. Wah, yo kuwi, lek masalah soroi, pancen yo wis garis uripmu terus soroi. Jadi orang oleh nyalani presiden. Sopo Pak Joe ya? Mending nyoblos sing iso menahan tanah longsor, mencegah kebakaran hutan, terus menahan banjir, terus iso mengamankan puting beliung, terus iso sing ngedukno rego bensin Pak Joe. Ayo lah yo kuwi tro, abot weh. Kuwi jane presiden apa avatar tro? Kok iso nahan banjir, nahan tanah longsor bareng. Iya Pak Jo, ya pokok yang terbaik lah. Nah, ya bener sih sebenernya ngono kuwi. Tapi ngono kuwi dadi pejabat lu enak ya terus ya. Nah, Pak Jo, turut dalan dikawal karo polisi, terus dihormati karo wong akeh. Ngono ya. Pomone aku dadi pejabat lu nyalone dadi pejabat niku syaratnya apa ya terus kira-kira? Yo, sing jelas siji Pak Jo. Duite kudu akeh. Terus kudu pinter ngomong, kaya pidato ngono kuwi Pak Jo. Oh. Lek perkara duwe aku kalah, Tro. Masa Pak Jo? Jo, jajalan. Oke, siap.
Delokan ya, Pak Jajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik Pak Ju, aja ngarep ngono lho, ben kita wong ya. Oke, berwibawa. Oke. Saudara-saudaraku, hari ini saya akan mengabulkan semua keinginan rakyat. Semuanya murah, pelayanan ramah, fasilitas mewah, bekerja cepat, tanggap siaga. Ya, Jok. Ya, di cancel aja. Awak belum ngomong apa? Anu, bos. Belajar pidato, nyalon jadi pejabat. Eh, Cah. Kumpul. Ya, bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ngene Cah ya. Aku duwe niatan arep pengen dadi wong sing luwih sukses neh. Jadi mohon doa restune ya, Cah ya. Bayuh. Omset wis miliaran, jek njaluk sukses neh. Peh. Lah terus koyo modelan aku ngene iki piye, Bos? Lah nek ku kan pancen nasibmu to, Tro. Iya, Bos. Jangan ditanya lagi, Bos. Lek gotro kuwi masalah asmara sampai duit. Kompak kabeh, Bos. Kompak. Kompak apa ya, Jo? Oh, Bos, kompak. Kompak ruwete. Ya, gini ya teman-teman ya. Insya Allah saya akan ikut daftar mencalonkan diri pemilu yang akan datang. Nah, ini posternya ya. Nah, iya. Jadi aku njaluk dukungane kalian ben aku duwe hak untuk dipilih. Yuh, berarti ada yang kok jadi tim sesi sampai ya, Bos? Ya, kurang lebih ya, ngono. Hir. Loh, Jol, kenapa nyopot sepatu ya? Ini loh, Bos. Jalannya kan sama butuh hak. Yang buri ya cek uang, kah? Angel, hak suara. Oke, hak sepatu mau kuih. Peh, apa kok ini? Oh, Allah. Hak suara toh, tak kira podo. Lah podo-podo hak Hehehe. Yang pertama ini, aku untuk pemotretan. Fotoku yang disisi lah supaya elek ya. Pemotretan ini gaya apa tuh, Bos? Iya tau ini. Ya tinggu kampanye tuh Hir dipasang nih banner, poster, kaos. Masa om gak roh tuh? Oh iya Bos, tapi kan posernya ya kudu sing berwibawa ngono kita Bos. Ya jelas tuh, makanya lo enak Angel. Dan Angel, aku arahnya Angel. Wih disini kan tak ada no anu tuh bagian pers tuh. Oh, piye ya, tak arahnya ya Bos. Sampean ngene. Ah, ini toh. Nah, ngono. Oke. 1, 2. Siap. Masuk. Kocil kayaknya foto. Nyampe toh, wey? Guyang-guyu. Pengen nyak, piye? Ora, Bos. Malah ketok serem toh, Bos. Nek gayane ngono kuwi. Iya toh, Jel. Malah ketok serem loh, jari Tohir. Enggak kok, sama nek ngono lo malah ketok lucu, imut. Ah, masa tonjol? Soalnya awakmu lagi. Emang kelihatannya lucu karo imut tuh, Jel? Kaya apa ya? Kok Kung Fu Panda, Bos? Yalah, malah kaya Kung Fu Panda piye tonjol? Nek moto aku sing berwibawa anu lo, kaya jaboyong no kaya, Jel. Lah, Bos, lah jaman biyen apa enek kamera tuh? Lah kok sampe ngerok fotone Raja Jayabaya lho. Oh iya ya. Yus,
kayak presiden ae. Piye? Bisa gak? Bisa, Bos. Sampean Majeburi ya? Majeburi. Itu ya. Nah. Jajal, kalau barangnya teko kalau minta tolong dibantu ya. Oh. Nggih, Mbak. Mas Jir, tolong fotone ya. Yalah, piye to ki? Gaji buta wae. Alah gampang, garek cekrek-cekrek tok wi. Ya wis lanjel. Yes, narono. Bosen ngarep ngadep. Ngarep ya, Bos ya. Kok awakmu sing moto, Hit? Sepora awakmu iki. Wis, Bos, iso ngkari moto cekrek-cekrek ngene kan gampang. Nah, piye, Bos? Api tau lek moto? Jodok. Piye? Ganteng to? Wis aku ki mesti multi talenta, Bos. Sembarang. Oh, to peteng kabeh iki lho. Sopo ra jane iki? Lali, Bos. Orang tak copot tutupe. Alah, gampang, Bos. Kok sisi mataku mudah mudah nih? Kau begini kan? Mending nyoblosing iso menjaga. Salah, gak menjaga. Bayu, omset wis miliaran, cik jaluk. Aduh, baik, weh, kira aku. Apa nih? Neng pemilu sok ngarep ke apa? Lah iki bahasane enak bener sih ya. Lah iya wis bener. Kono kursus sik kono. Kursus fotografi maksudnya. Kok fotografi? Jauh malah. Iso ya onjo. Ganti ini. Wis bos. Bisa toh? Mung kari nyekrek ngene tok aku. Aduh, cepet.